gemes datang penjenengan dalam menika. Aku ya gemes e. Kuning-kuning. Kakang mbok sliramu wong kuning. Kuning ira pindo pinarada. Suarane jan empuk. Sing kuning mongko we. Lihat dia mak. Wes lunggu. Marpe iki prono wis di. Oh, tak kira ngomong de prono. Nah. Carane lha nek marep prono nyet jengkolku ambles. Lah aku ora ngerti lho, ngene. Wes lunggu. Neng pangkon mami. Ganjel-ganjel. Kuwi manuk Kundawa. Tapi mau. Abang netranipun. Ojo sira nucuk mata pancucuken sarap sawane wong kuning. Karepen keles nendro. Wis wonge bagus, suarane tur api. Moro wangsulana, aku bakal mirngake. Aku ora iso. Lho kok, jurdul ngono lho. Napi? Memanismu anguci. Sing metok seniwati kayane mlumpuk agawe ruciteng kale sawai jember jember gumelaring jagat iki nanggap sing bakal tak tersenani ya mung panjenengan dalem. Alah mbok rasa ngono to Kakak. Estu denaja. Aku atiku dadi dadiduk ngono lho Kakak. Mara sak menika kula badhe mirengaken pangandika panjenengan. Tenane. Estu kula tenggo. Ning suaraku elek lho Kakak. Wah, langkung sae katimbang ora nyuwara. Kumendeng suarane mikul suka di antul antul tresnane ngempet ora bisa para mampir. Opo sih apa orang
komandang suarane semoterang anak-anak sapi anak wes seneng wong tuwa siap prakati ayo kambil pecane sing nyundang nyanding opo yo ngene iki rasane wong kapan jalman diwane ngasmara awakipun piyambak mila mboten prayogi menawi kabestu rontan polilir ketunggal anggenipun sesukan wonten ing papan menika. Ning aku urung tutup genteng ya ayo ora kira. Sekarne ne. Kowe iki putra bupati. Dadi glanuk karo sapa kowe? Kula Prasetyo. Saka ndi omahmu? Ngendi omahmu? Saking Jogoragan. Oh, wong desa kowe ya. Nggih, sampean sinten, Lek? Aku Bupati Mojo Agung. Oh. Iki Rama. Nyuwun pangapunten Kanjeng Bupati. Sawetawis kula pepanggihan kalian ingkang putra pun dinajeng Sekar Niti. Lancang kowe ya. Nun. Ora ditimbali kowe wani caket karo putrane bupati berjondet kowe. Punten dalem sewu awet kula dipun timbali dening Kanjeng Putri dalem. Apa ngono? Sing ngundang kowe apa? Nggih. Kok kowe ya gelem? Heh. Nek ora gelem ya eman-eman ndundang wong ayune kaya ngono kok. Gek ora to. Lungguh. Inggih. Nek ngersane bupati Mojo aku ngerti ora kowe? Sendika. Sapa jenengmu, Mong? Kulo Prasetyo. Anak sapa? Anakipun Warok Jogoraga ing Jogoragan. Endah, anak warok ora ngerti tatanan. Iki ana taman, taman Bupati Mojo aku. Ora saben wong kepareng mlebu ana kene. Kowe ngerti ora? Aku ki bupati sing kondang kalon.